Godhong wis gedhe-gedhe wis ijo-ijo kaya ngono ora ndang dijibuki. Kaya ora nek do njaluk gedang to. Godhong gedang to. Wah, tuh. Akeh kaya ngene kok ya. Bocah-bocah biasane do njaluki godhong gedang kok do ora njaluk. Wis ijo-ijo gedhe-gedhene kaya ngene ya. Bocah iki. Iki lho njel, iki dingeneke ngene iki. Delok-deloken. Lho, dingeneke sik. Ya ampun, Fen, iki ruwet tenan nih. Ajari, Fen. Alah njel gampang. Sopo kae? Ana daya apa? Kayak tek kaya suarane tekek. Apa to? Ndang, Fen. Ruwet. Apa? Piye sik? Wah. Jan kaya ngono ya berbahaya lho kuwi. Wah, ra kandak gendri wah wis kocur kuwi wah. Nah, iki, Dri, anakmu kae piye? Pripun? Dolanan ora genah. Cetak. Nganti ngene bathuk ora benjut. Niku lagi viral, Pak. Ah, surah. Kandhani. Yo, nggih. Oh. Ya kuwi ruwet. Angel, Pena. Wadane kok kaya ngono. Wadane iki kita galak ngono lho. Wong tuwa ngene Angel lan. Nggih. Sedap. Angel, Pena. Nah, ngono. Angel, Pena. Main gitu tuh enggak baik. Bahaya. Kalau kena kepala bisa benjol. Sudah banyak yang jadi korban. Tapi kan ini lagi viral loh, Pak. Viral itu belum tentu baik, bisa berbahaya. Sudah dilarang, sudah banyak yang jadi korban. Sudah main yang lain aja, jangan main kayak gitu. Daripada nanti jadi korban. Ya wis beli to. Tukune kan. Ya wes, ayo. Nah, ngono kuwi. Pinci dadi wong tuwa ngono tegas, ngono lho. Ya apik tenan ya. Wong lagi viral lah. Ya ngasih. Jel, apaan dia sok banget. Bahaya tuh. Sok banget main ngono tok wae ra oleh. Nah, ternyata kakek juga pengen masak. Aduh.